Sugeng dalu saha sugeng pinanggih malih lumantar giaran inggih Purwo Dalu Natas RRI Purwokerto. Pasugatan inggih Purwo Dalu menika kairingan karawitan Pepadi Kabupaten Banyumas ingkang dipun pandegani dening Ki Gempar Mardan Wisnuaji kanthi rinengga swantening waranggana inggih menika Nyi Endang Purwaningsi, Nyi Sophia, Nyi Sumira, Nyi Yanti, Nyi Desi, saha Nyi Fitri. Para miyarsa, sugeng mriksani lan midhangetaken ngantos dumugi paripurnaning giaran. Nuwun.
Waraning cerita-ceritane kang ringgit Purwa. Purwane Rajana ulang sinorek tinatah sinungging reneka jalma. Jamane para wali nyolah olah rehing agama.
maning budi luhur kelir ginelari barat jagat ingkang gumelar gelar warna putih kang mangkusu rasa suci tegese jagat menika darbe watak suci mboten kelepetan mring dedosan bisane ana dosa ya sabab pokaling jalma manungsa gedebok minangka bumi gedhog lan keprak dadi keketeking jejantung blencong apindo pepadanging jagat yaiku srengenge kalawan rembulan dene gending lan tembang anggambarake rasa bungah lan rasa susah dalang minangka dadi dutaning Gusti nyolahake wayang wayang menika pralampita wewayangan ing gesang sarta gegambaran inggih menika gegambaran pakarti ingkang awon mewah pakarti ingkang sae ingkang ala sing kirana ingkang becik tinulatu kinarya kanggo sanguning urip jalaran manungsa kang disi tumindak ala wahyune bakale sirna sinane wayang tanpa beda kalawan sinaning jalma manungsa mung bedane wayang sina kinukut mancing jroning kothak sesuk kena dienggo meneh nanging manungsa sina mancing kothak kudu nampa pengadilan suci saka ingkang gawe jagat ngunduh waing pakarti ing kono manungsa kudu ngerti sejatine alam dunya menika mboten langgeng mesti bakal risak biyen ora ana saiki dadi ana besok tumuli bali ora ana derajat pangkat dunya bondo menika mboten aji apa ingkang aji ingkang aji yang mengejaba amal saleh lan tumindak luhur ingkang migunani tumrap bebrayan agung sawa harap tata pitana wonten pundi temenika ingkang kawekti dosa purwa eko marang sawiji adilin widosa 10 purwa wiwitan sanadyan kathah titaing dawa ingkang kawulaning akasa sinungga pratiwi kaapit samudra kathah ingkang sami anggana raras nanging mboten kadhi negari Ndwarawati iya Ndwaraka ya Maheralaya dasar negari ingkang panjang punjung pasir wekir loh jinawi gemari pakarta tur raharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wekir gunung Pratandha negari Ndwarawati ngukurake pagunungan nengenake pategalan ngeringake benawi ngajengake bandaran agung loh tulus ing sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nuku Gema Pratandha para kaning laku dedagang rayana wingi daton ana pedhote labetan ana sangsayaning dedalan aripah dene jan Patmojan negari kang dedoning ing Praja Ndwarawati pangraos jejel pipit aban sukit tepung taritis wis manira papan wiyar ngantos keting arupa awit saking gemah raharjaning negari Karta para kalengan hanging raja kaya sato iwen kebo sapi bebek ayam tan ana ing cinancangan kalawan awan aglaring pangonan kalawan ratri padha murih pring kandhangipun piyambak-piyambak Raharja dene tepi parang muka tuwin para abdi mantri bupati datan wonten ing lampah cecengilan sayek-sayek kapti mundi dawuhipun ratu mboten wonten laku Durjana Juti marmaning upaya ing jagat raya negari satus datan pikantuk kali nadyanto sewutan jangkep sedasa negari Ndwarawati negari kang padhang jagate jerotan cepit dhuwur kukusi turadoh kuncarane kadang Narendra Patmojan negari ngahanung kularis datan karana ginebaking bandayuda yektine amung kaprabawan pambegani Sri Naranata sinten ingkang muga bawat jumeneng Narendra negari Ndwarawati wenang dene Satma jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanabaya Harimurti Sang Prabu Sasra Sumpena ya Raden
Narayana. Narendra mustikaning jagat anding-andinging bawana yen to ayam cemani awit Narendra Durwati cemeng sarirane balung sumsum lan ludirane kena kanggo sarana tentreming bawana raharjaning bebrayan. Nalika semana Sang Prabu Lenggasini wonten dampar Kumalaratna lelemek babut perang wedani sinebaran sekar mawarni-warni kongas gandaning sekar ngantos dumugi sak jawining pangurakan. Sinten ingkang sowan mangarsa menika warnane putra dalem kraton Ndrawati satriya bagus rupane branyak pangandikane lantip panggraitane kekasih Raden Sambaya Raden Wisnu Brataya Raden Purwa Digondo sinaket kalian Sang Raden Samba menika to gedhuk manggalane yudha praja Ndrawati satriya cebol kepala gombala lir sak kepel upamane kekasih Raden Setyaki Raden Singomulang Jaya Raden Bima Kunting kasambet sawanipun Paranganata Ndrawati kekasih Raden Udawaya Rekanapati Udawa arep sirep tidem permanem tanana baneke walang alisik godhong kayon tanana ngobah samirana prasasadatan lumampah ingkang kapelsa among swaraning manuk jalalan manuk kok ngengunyu sak luhuring tratak rambat mangkono pangandikane Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kawit jiling lesan.
lang yang sesongko wayahnya lagi rumaras rinenggo ruming puri yakti ana Sirmandoyo Mandoyo sekaring kiswa Jalatri kapitaning Surya dening Angkawa Anjra sumembur saking sarira risang Sekar Narendra lelok risang Sekar Narendra suksmeng nolo rum setya asmara dewataning suksmeng nala sarira madibya jayeng sang nata rasa ngendika Allah Iwang suksma mustikaning jagat raya payungana sagung dumadi mengkata kula putraku nggir Samba Wisnu Brata kulup bagya sak praptamu kulup Wisnu Brata kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Dewa Cicimat pepundhen kula awit berkah pangestu paduka ing rumentah dumateng putra paduka pun Samba mboten wonten alangan satunggaling menapa lulus raharja Kanjeng Rama syukur sakethit jumurung Samba sembah kula katur Kanjeng Rama Dewa Ji pepundhen kula
ndak tampa dadi gumbiraning manah ora liwat. Puja pangestune wong tuwa wae kebat tampanana Samba. Kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Rama. Kula pondhi tangan kali kula cencang sak pucairik memugi andayanana putra paduka pun Samba Kanjeng Rama. Muga-muga Samba. Lungguh Kang Prayoga Samba. Sampun boten kirang sekeca satunggal menapa Kanjeng dawuji pepunden kula. Yayi Setyaki, kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Koko Prabu jimat pepunden kula. Raharja sak praptamu Dimas. Nun inggih awit ageng prabawanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang mentah dumateng Ri Paduka kula. Mboten wonten alangan satunggaling menapa. Kalis ing sambe kula niru beda amung sembah kula katur Koko Prabu Sri Bathara Kresna ndak tampa dadi lega-legawaning tias ora liwat. Puja pangestune wong tuwa kebat tampanana Yayi Setyaki. Kula pundi? Kula tampi, kula candhi mugi dados jimat rah daging kahiwanan. Muga-muga Dimas, muga-muga. Kakang Udawa, kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Sinuwun pepunden kula. Padha raharja sak pratamu Kakang Udawa. Nun inggih awit pangestunipun Paduka ingkang rumentah dumateng abdi Paduka pun Udawa. Mboten wonten pambengan satunggaling menapa kalis ing rubeda nirsambe kula Sinuwun Prabu pepunden kula syukur sak kethi jumurung Kakang Udawa. Mboten namung sungkem kula katur ngandhaping pepodo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya ndak tampa Kakang Udawa dadi lega-legawaning tias ingsun ora liwat. Puja pangestu kowe tampanana Kakang Udawa. Inggih kula pundi kula candhi Kulub nggih Samba Wisnu Brata kulub. Kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng dawuji pepunden kula. Maju kepara ngarsa kulub pun bebebakan medhar sabda wigatining pisoanan dina iki. Anjra ingkang puspeta arum kasiliring samirana mre sekar gaduh kandhane rakongas maweh raras renaning triya niat langening kalangyan gelar pandamoncar tino lir kakonan sorom sorotetan padang mustikaning jagat raya kula putraku nggih Samba Wisnu Brata. Sak temene sak jroning manahipun bapa lagi nandhang reribet awit
Udakara telung dina ingkang kepungkur pun bapa kuwi nyumpena kulup Samba Wisnu Brata. Kanjeng Rama nyumpena bab menapa ing dados penggalian Kanjeng Rama dipun andharaken kewala Kanjeng Rama. Iya kulup Samba Wisnu Brata. Kono kanane pun bapa kuwi mirsani negara Ngamarta utamane kasatiran Madukara kuwi tukul gelagah pengalang-alang. Wonten kasatiran Madukara tukul gelagah pengalang-alang Kanjeng Rama. Iya kulup Samba Wisnu Brata. Kang mangka saka tembung alang-alang yen ora luput bakal ana alangan ingkang bakal tumibana negara Ngamarta kulup Samba Wisnu Brata. Rineka jalma jalma ratu pujangga kang darbene nurun saking kita pagung sanes saking negeri manca tuing kono Masjid Demak pawitanipun Wali Songo kang anggit wayah manungsa kinambar miring kinarya tepa palubi Iwang suksma mustikaning jagat raya kulup nggih Samba Wisnu Brata. Pancene impen kuwi kembange wong turu. Nanging ana kalane impen dadi kasunyatan ingkang sinebut kadara dasih. Ya iki impen ingkang ditampa menungsa watara tabuh telu gagat rahina kulup Samba Wisnu Brata. Kang mungkin dadi judheg penggalihipun bapa. Negara Ngamarta negara Ndrawati kuwi manunggal nyawiji datan bisa ginggang. Yen to diibaratake paman-pamanmu para Pandhawa kuwi dadi sapu pun bapa ingkang dadi suwe. Yen diibaratake paman-pamanmu dadi kreta pun bapa ingkang dadi kusire nggih kulup Samba Wisnu Brata. Kang mongko ingkang dadi penggalihipun bapa. Ana kalane negara Ngamarta nandhang pacoban negara Ndrawati mbarung sinang persasat suduk gunting tatu loro
Iking dadi penggalianipun Bapa kula Nggih Samba Wisnubrata. Upama nalangin ing bakal ditampa negara Ngamarta, luput katuranggane negara Dwarati bakal nampa alangan. Nata wau Nata Ndrawati dasar titis sing Wisnu Binathara sidhakep saklujuga catur kang binengkah sakjuga kang sinidikara nyuwun mring Gustine mari kedah nyuwun pangayoman yen to badhe wonten ribet ingkang sinandhang wonten negari Ngamarta dalah negari Ndrawati mangkono tu sabdane Sang Narayana niki sampun nampi wangsiting Jawata. Kresna megating cakranira ginadu Sekar Wijaya Kusuma eling ana sak gunung rong gunung dayane ngaji Dewi Krama Iwang suksma mustikaning jagat raya kula Samba Wisnubrata kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Dewaji pepundhen kula sakwusipun bapa nyuwun ngarasane Gusti ingkang kawula jagat pun bapa pikantuk pralampita Kanjeng Rama sampun pikantuk pralambang bener kula Samba Wisnubrata enten ana sedelongkas bakal ana tamu yen becik pengendikane tamu tampanen kanthi prayoga nanging yen tamu bakal gawe runtik penggalih maja mbok adepi kanthi nesu alon-alon den aririh wong kersana ora bakal sante kulup hening-heneng kuwi mahanani dadi
aja seneng tumindak grusa-grusu. Sabab menungso ingkang tumindak grusa-grusu tundhone bakal kleru. Kemangka menungso kang kleru tumindake bakal mlebu mring jurang kacintrakan. Purbawasesa tak pasrahke marang sliramu kula nggih Samba Wisnu Brata. Sendika dawuh Kanjeng Dewa Cipepunden kula. Lah ing kono ta wau dereng punapa pangandikanipun Sang Narayana katunggu gegering panguraan prajurit wonten pasih Panjawi miyak ngarep tepung wuri wonten titahing dewa ingkang pepaes diyu minggah penangkilan lagaing buta bebendrongan pulae. Nyawa pepunden kula. Kirim salam sinuwun nyuwun agunging samudra pangapunten. Kula ingkang marak sibu badhe nyuwun miterang menapa leres menika kraton Dwarawati. Menawi leres menika kraton Dwarawati ateges panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Elah dalah nyawa-nyawa pepunden kula. Kula nggih Samba Wisnu Brata. Kawula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Dewa Cipepunden kula. Aja lali welingipun bapa. Yen tamu iki ngendikane apik tampanen kanthi prayoga. Mbok ana gandeng jeneng kalawan pasumpenanipun bapa kula. Kawula nuwun dawuh sabda pangandika. Didangu sing kanthi becik kula Samba Wisnu Brata. Sendika Kanjeng Rama. Buta kepripun
Jenenganmu sapa? Napane Jenengmu sapa? anu kepripun? Wis malah mubah. Jenengmu sapa? Oh, nami kula inggih, nami kula Ditya Kalaludra. Oh, Ditya Kalaludra. Inggih, Raden. Banjur asalmu saka ngendi? Kepripun? Asalmu saka ngendi? Negaramu ngendi? Asal kula saking negari Rancang Kencana. Lah dalah. Ditya Kalaludra saka negara Rancang Kencana. Inggih, Raden kasinggihan. Banjur pangkatmu apa? Kepripun? Pangkatmu ki apa? Oh, pangkat kula jam gangsal. Sebab seniki RRI wayangane jam 8 gasik bubare jam 3. Kula pangkate jam gangsal dugi mriki pas terus nyorek. Kurang ajar banget, kurang ajar. Ditya Kalaludra. Dudu pangkat budal, dudu pangkat. Kowe budhek apa piye? Kepripun? Kowe budhek apa kepiye? Sanes beduk, sanes wong jam gangsal kok beduk. Angger pangkate beduk malah konsumsine tambah. Wes mubah. Sabar kula Samba Wisnu Brata. Nun inggih Kanjeng Rama, nun inggih. Ditya Kalaludra, Wonten timbalan ingkang adawuh. pangkat kuwi tegese kalungguhan. Lungguh, kowe ngerti lungguh apa ora? Kalungguhan. Oh, lungguh kalungguhan kursi kula gadah. Kursi jok kula gadah. Kursi ukir kula gadah ning dicabut wingi mboten ngangsur 2 wulan. Malah ndodro sing saya ndodro kowe. Kalungguhan kuwi tegese pegawean. Pegaweanmu apa? Oh, pedamelan kula niki patih. Oh, kowe patih. Inggih, kula patih wonten negari Rancang Kencana. Kula patih sugih kula. Winginane kula tumbas keris 4 sekaligus. Kula dol dalang kukuh dijoli wayang Garuda Yaksa Bathi beres. Aja ngayawara kowe. Aja ngayawara. Iki ana penangkilan agung. Inggih, pangapunten Raden. Nuwun sewu kepareng matur talingan kula Raden Tuna pangrungon. Oh, ya layak. Inggih, Raden. Kadang kala mboten midhanget mboten miring awit sampun yuswa kula menika sepuh. Mboten namung talingan kula ing Raden mboten terang, pandulu kula nggih Raden mboten terang. Pangraos kula ki sampun mboten sae Raden. Wong pamit ngaler kula susul ngidul mboten kepanggih. Joraken mawon malah bali dhewek. Winginane kula desuguh wonten pasamuan ujar kula coklat cokot daging sapi jebule laos. Wis rasa ngayawara. Iki aja gojek, iki aja guyon. Inggih, Raden, pangapunten. Nanging menawi sampun anget raga kula, sampun jemek ingkang dados badan kula, talingan kula sampun radi terang. Ya syukur. Ditya Kalaludra, Wonten timbalan ingkang adawuh. banjur ratumu jenengane sapa? Kepripun? Ratumu sapa? Kowe do ratu apa ora? Ratu kula mboten gadah pun kula buang. Angger kenci bedor dengkek kula gadah. Wis kurang ajar malah ngomong bab main. Ratu ki sesembahanmu, ngerti? Pepundenmu ana negara Rancang Kencana. Oh, inggih. Ratu pepunden kula ingkang jejuluk Prabu Madu Kusuma. Lah, dalah. Oh, dadi kowe saka negara Rancang Kencana, pangkatmu patih, ratumu Madu Kusuma. Inggih, leres Raden. Banjur mengku karep pingin kepiye? Kepareng menapa kula badhe matur. Tak keparengake. Nuwun sewu nderek pitengan rumiyin. Nderek pitepangan panjenengan menika sinten Raden? Aku Raden Samba. Aku putra dalem Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, Raden Samba. Iya. Iya Raden Wisnu Brata. Inggih, Raden Wisnu Brata. Iya. Iya Raden Purwa Diganda. Inggih, Raden Purwa Diganda. Wong siji jenenge kok telu.
Raden kepareng kula matur. Maju ke para ngarsa ben terang. Mustikaning Narendra Tama Berbudi bawa